Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu dzul jalali wal ikram. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wal anam. Allahumma fasholli wa sallim wa barik wa tarham ala sayyidina maulana Muhammadin sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsan amma ba'du. Hadaratul afadil wal aizza sakunging para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai, sesepuh bini sepuh, para bapak, para ibu, para jamaah, hadirin wal hadirat sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Boten kesupen monggo kita tansah ngaturaken rasa syukur dumateng ngersanipun Allah dene wonten ing kesempatan menika kanthi nikmat hidayah saha pitulungipun kula saha panjenengan tasih pinaringan sempat kiat ugi sehat sehingga saged makempal di dalam rangka bersama-sama thalabul ilmi. Mugi-mugi anggen kita rawuh sareng-sareng menika estu-estu kecathet dados amal ibadah ingkang makbul wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Shalawat ugi salam mugi tansah katur kunjuk dumateng ngersanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang tansah kita dherekaken sunnah-sunnahipun. Mugi-mugi kanthi berkahipun pengaosan dalu menika kula saha panjenengan dipun golongaken umatipun ingkang bejo mulya donya ngantos akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, moga kita lajengaken pengaosan kita lan kita buka kanthi waosan umul kitab. Mugi-mugi anggen kita ngopeni majelis taklim menika, mugi-mugi majelis menika termasuk raudhatun min riyadil jannah. Talaban ridho illahi ta'ala wa li syafaati rasulillah sulati umurina wa li husuli maqasidina wa li qada'i hawaijina hawaijid dunya wal akhirah. Hamdatan nabiyil mustafa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi azwajihi dzurriyyatihi ahli baitihi ajma'in wa ila jami'i muallifi kutubina muallifi durusina kulli man ajazana ilal muntaha wa khassah muallif kitab Matan Sarif panjenenganipun Mbah Khalil Bangkalan jami'i masyayikhina muallimina walau harfan wahidan jami'i abaina wa ummahatina al-ahya minhum wal amwat ghafarallahu lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lajengaken pengaosan kita terakhir. Kita sampun bahas terakhir niku bahas jamak qasar Pak nggih. Leres. Kita lajengaken sakmenika babagan faslun fi sholatil Jum'ah. Niki fasal terkait pelaksanaan sholat Jumat. Faslun utawi iki iku fasal siji tajibu wajib apa sholatul Jum'ati sholat Jumat. Jadi hukumnya sholat Jumat niku adalah wajib. Tilekne Jumat dina Jumat niku salat zuhur
niku mboten wonten kagem tiang-tiang ingkang berkewajiban sholat Jumat. Sehingga tiang ingkang berkewajiban sholat Jumat niku sholat zuhur ya ora sah, kecuali lek wis ora iso nglakoni sholat Jumat. Jadi contoh misalnya panjenengan lain ibu-ibu enggak masuk, ibu-ibu niku sholat Jumat nggih bareng, boten sholat Jumat nggih bareng. Ibu-ibu ingkang sepuh-sepuh niku lha sing sae sing pundi janjane ngono sing sae sholat Jumat, dan itu mencukupi daripada sholat zuhur. Jadi lek wis sholat Jumat niku ya ora usah dadak sholat zuhur. Niki wis kagem ibu-ibu. Sing kewajiban niku mengke bagi bapak-bapak ingkang berkewajiban niku misalnya maksa sholat zuhur ya ora dadi sholat zuhure. Krana napa? Krana pada hari Jumat kagem yang berkewajiban sholat Jumat, kewajiban ini nggih sholat Jumat ora iso diganti liya-liyane, kejaba lek sampun boten saged Jumatan. Contoh maksudnya saged boten saged Jumatan wis kabeh Jumatan wis mari garek dhek tok sing urung sholat Jumat. Lah niki pripun? Ya wis lek ngeten niki nggih malih wajib sholat zuhur. Selama masih bisa Jumatan, orang yang berkewajiban sholat Jumat niku tidak sah melakukan sholat zuhur. Misalnya jenengan ora enek uzur nopo-nopo, ndak ada halangan apa-apa. Bapak-bapak niki moro-moro wales wis sholat Jumat mau wales. Lah niku moro-moro sholat zuhur ya ora dadi. Mengke saged sholat zuhur niku lek wong-wong wis mari Jumatane. Baru deh sholat zuhur. Selama dia masih bisa berangkat sholat Jumat, berarti sholat zuhur ora sah zuhure. Pun saged ditampi Bapak Ibu nggih. Sholat Jumat niku penting, ya, bahkan orang yang 3 kali berturut-turut tidak melakukan sholat Jumat berarti wis atine bakali ketutupan, piyambake disestempel dicap sebagai orang yang fasik, bahkan ada yang mengkafirkan. Lek berturut-turut selama 3 kali boten Jumatan ge ora ana uzur, ora ana halangan. Lek nek halangan ya ora apa-apa, nek halangan misale lara. Bun. Tajibu wajib apa sholatul Jum'ati, sholat Jumat kagem sinten? Kewajibane sholat Jumat niku siji. Ala kulli mukallafin ing atase sekabehane wong mukallaf. Wong mukallaf niku baligh tur akil baligh Bapak Ibu. Niku dadi bocah cilik-cilik sing durung baligh ngoten niku pripun? Ya ora kewajiban Jumatan ning ya kudu panggah diperintah Jumatan. Krana napa? Ben latihan. Ning sakjane durung kewajiban sholat Jumat. Soalnya sholat Jumat sing wajib pertama adalah orang mukallaf. Maksudipun tiang mukallaf niku orang yang sudah balik dan berakal. Wis niku pertama. Ala kulli mukallafin tumrap sedaya tiang mukallaf min ahli baladin saking penduduke suatu daerah au qaryatin utawa desa, idza kan warikalane ana apa ahlu baladin iku arba'ina wong 40. Dados berkewajiban bagi yang berkewajiban niku adalah orang mukallaf dari penduduk setempat.
baik niku daerah dusun utawa desa. Idza kanu arba'ina lek jumlahe sampun sekawan dosa. Lek jumlahe niku pinten 40. 40 niki sinten, lanang wedok apa lanang-lanang apa sapa? Ten mriki didhawuhne idza kanu arikalane ana sapa penduduk niku wau iku arba'ina jumlahe mencapai 40 orang apane rajulan wong lanange. Wong wedok ndak masuk, mboten berkewajiban. Sing berkewajiban niku tiyang jaler. Ning ya kados wau masih mboten kewajiban niku cara panggah nglakoni niki nggih sah-sah mawon. Mustautinina kang omah-omah yang memang berdomisili di situ Bapak Ibu, yang berdomisili di daerah tempat dilaksanakannya sholat Jumat. Lelek umpama ten mriki niki desane napa nih Pak? Ulingi. Anu ne Majekan. Dusune. Nah, Majekan. Lelek ini tiang lekne untuk pelaksanaan pelaksanaan Jumat di Majekan berarti yang berkewajiban niku ya tiang Majekan. Duduk wong liyane Majekan, misale nggih Bapak Ibu. Wong Majekan ning kene iki ra enek sing Jumatan. Nggih. Sing Jumatan niku wong adoh-adoh niku ra dadi ngoten niku. Mboten dadi. Untuk fikih dasarnya ngoten niki dereng fikih solusi. Soalnya mengke lek pun fikih solusi itu wis benten malih karena lek pun menghadapi sebuah situasi iki lek di apa lek panggah damel pendapat-pendapat yang standar iki ya ora sah malian Jumatane. Ora ya mesakne lah lain lagi. Tapi untuk fikih dasarnya nggih. Fikih dasarnya niku yang berkewajiban sholat Jumat niku berkewajiban sholat Jumat niku nggih penduduk setempat berkewajiban mendirikan Jumatan. Ghairi ma'zurina yang tidak dalam keadaan uzur. Wala tajibu dan sholat Jumat menika boten wajib ala nisa itu merap ing atase pinten-pinten tiang setri. Wong wadon niku mboten berkewajiban sholat Jumat. Dados ngaten Bapak Ibu, terutama bapak-bapak niki. Siji untuk fikih standarnya dulu. Siapa yang berkewajiban untuk mendirikan sholat Jumat? Jadi ngelakoni sholat Jumat niku dhewe antara mendirikan sholat Jumat niku sendiri. Lelek yang berkewajiban mendirikan sholat Jumat itu siapa yang wajib mendirikan sholat Jumat adalah penduduk suatu daerah yang mencapai 40 orang, dia laki-laki yang sudah balik semua, tidak dalam keadaan uzur. Niki berarti bagaimana? Maka di daerah itu jika ada 40 orang laki-laki ingkang sampun balik kemudian berdomisili ten mriku tidak dalam keadaan uzur, maka mereka wajib mendirikan sholat Jumat. Wis, saged dipahami mboten? Artinya mendirikan sholat Jumat ngeten Bapak Ibu, terutama bapak-bapak niki. Wong Majekan ini ora oleh ngedekno Jumatan di luar Majekan. Jadi wong sak Majekan kene iki lek Jumatan ten Masjid Raya. Akhirnya bagaimana? Ten mriki kosong. Itu ngoten niku pripun? Dosa. Niku berdosa. Kenapa?
Karena sholat Jumat itu adalah ibadah syiar. Lek iso itu tiap-tiap kampung. Kampung niku nopo maksudnya? Nopo desa, nopo kelurahan, nopo lingkungan, nopo dusun. Sakjane ngoten batasane fikih yang dimaksud dengan kampung itu adalah suatu kawasan pemukiman yang sudah mempunyai nama sendiri yang berbeda dengan nama-nama daerah lain. Niku untuk pendekatan di daerah kita niku jenenge dusun. Nggih, jenenge dusun. Utawa lekne kelurahan ya lingkungan. Welingi niku terdiri dari berapa lingkungan, Pak? Majekan, terus Tanggung, terus Karangan, Nangkan, Ulingi. Jadi Ulingi niki dalam satu kelurahan niki ternyata ada beberapa titik-titik perkampungan yang memiliki nama-nama sendiri. Jadi enek Majekan, enek Welingi dhewe, enek Tanggung, enek Karangan, terus Nangkan. Lah niki sakjane para Bapak Ibu, ketika memenuhi syarat loh, mestinya di 5 titik ini ada Jumatannya masing-masing. Wong Tanggung, lek umpama wong Tanggung niku ana wong 40 lanang-lanang, sudah balik semua dan tidak dalam keadaan uzur, maka orang Tanggung ya harus mendirikan Jumatan ning Tanggung dhewe. Ora oleh Jumatan rene. Maksudnya iki ojo salah paham lho nggih. Maksudnya iki Jumatan mriki ini ning kono sampai ora enek Jumatan. Niku sing mboten bareng. Lah lek enten mriki misale nggih, ten mriki niki ya pun wonten Jumatan, ada beberapa orang daerah mriki yang mendirikan Jumatan ten mriki ning saloke mencar-mencar, enek sing ning Masjid Raya, enek sing ten pundi malih, enek sing ten Kauman mriku. Ngoten niku bagaimana? Ndak apa-apa, yang terpenting jangan sampai di sini sampai ora enek Jumatan. Niki namanya mendirikan Jumatan, bukan melakukan Jumatan. Soalnya lek sing nglakoni Jumatan nih beda malih. Bukan mendirikan, lek mendirikan itu memang penduduk suatu daerah. Wis saged dipahami Bapak Ibu nggih. Niki rada jelimet panjenengan niki. Wis wa yustaratu lan dipun syarataken li sihatiha kagem sae salat Jumat. Dipun syarataken napa sitatu asya'a 6 pinten-pinten perkawis. Dados ada 6 perkawis ingkang kedah terpenuhi. Dalam rangka apa? Dalam rangka sholat Jumat niku sah. Sehingga apabila 6 persyaratan ini satu tidak terpenuhi, maka Jumatane ora sah. Lelek Jumatane ora sah piye ngono kuwi? Ya kudu sholat Jumatan neh lek nutut, lek ora nutut ya terpaksa sholat duhur. Napa 6 niki? Siji al-awwalu dene syarat ingkang pertama nggih menika iku antakuna yen ta ana apa as-sholatu salat kulluha ya sekabehane salat Jumat maksude ana iku fi waqti dhuhri ing dalem waktune salat duhur. Syarat pertama adalah pelaksanaan salat Jumat itu kapan? Yaitu dilaksanakan pada waktunya salat zuhur. Ora kena jam 10 wis Jumatan, wis sholat Jumat.
utawa jam 5. Jam 5 sik lagi Jumatan ngeten iki pripun ora dadi. Lha napa krana wektale salat Jumat niku sami kalian salat zuhur. Yang sehingga Bapak Ibu salat Jumat itu tidak bisa dijamak takhir. Paham ya? Tidak bisa dijamak takhir. Ana yo jamak takhir salat Jumat engko dibarengno karo asar, ndak bisa. Ning lek jamak takdim boleh. Soale lek jamak takdim iki kan malah ngasare sing dijokne, senes Jumatane sing diundur ten waktu asar. Iku lek jamak takdim boleh-boleh mawon. Wis balik neh. Syarat pertama adalah pelaksanaan sholat Jumat harus dilaksanakan pada waktunya sholat zuhur. Lelek kula niku anu Pak, ketileman tangi-tangi tiang-tiang wis do mulih teko Jumatan. Ngoten niku pripun kula? Ya wis lek ngono berarti ya salat zuhur ae. Ngoten. Karena Jumatan niku kudu 40 wau. Niki untuk fikih standarnya, mengke lek nih untuk fikih solusi ya iso ndak sampai 40 lah apa. Terus untuk jumlahnya niku mengke wonten piyambak. Wis balik nih syarat sahnya sholat Jumat pertama dilakukan pada waktunya sholat zuhur. Wasani adapun syarat ingkang nomor kalih nggih menika antuqoma, hendaklah sholat Jumat itu didirikan fi khittatin dalam batas fi khittati baladin dalam batas suatu daerah au qaryatin atau desa. Yes, kula baleni. Sholat Jumat itu harus dilakukan dalam batas wilayah suatu daerah atau desa. Maksudnya daerah atau desa nggih niku wau. Mboten kok desa-desa kaya ten Indonesia. Karena desa itu secara fikih apa namanya? Namanya desa adalah suatu pemukiman kawasan pemukiman yang sudah memiliki identitas sendiri, beda dengan pemukiman-pemukiman di kawasan yang lain. Kuwi lho jenenge desa lek secara fikih. Sehingga niku lek diterapno nggih, diterapno teng daerah kita, senes desa-desa ten mriki mboten. Karena rata-rata desa ten mriki niku ana wilayah ngisore desa napa? Dukuh. Bahkan kadang-kadang Bapak Ibu, sak dukuh ya nek loro. Ada 2 wilayah, misalnya nggih, enek majekane pecah, enek majekan lor karo majekan kidul lah kuwi. Ya malih benten niku malihan daerah. Sehingga apa? Sholat Jumat tidak boleh dilakukan di luar daerahnya. Milo gak oleh wong majekan niku ngedekno Jumatane di luar majekan. Sing akhirnya majekan kosong dari Jumatan itu ndak boleh ngoten niku. Bon, saged ditampi Bapak Ibu. Bingung napa mboten? Syarat nomor kalih kula baleni. Syaratnya sholat Jumat itu adalah didirikan di dalam batas wilayah suatu daerah. Yang dimaksud daerah itu nggih kados wau, suatu kawasan pemukiman yang telah memiliki nama sendiri. Milo kok wong saake sak
saake wong majekan lek ngedekno Jumatan di luar majekan ora oleh, ndak sah. Wis ning nggih niku maksude sampai di majekan ndak ada Jumatan. Niku syarat ingkang nomor kalih. Wasalisu adapun syarat ingkang nomor 3 nggih menika antakuna sholatu, hendaklah sholat Jumat itu jamaatan dilakukan dengan berjamaah. Jadi sholat Jumat harus berjamaah. Ora iso sholat Jumat dewi-dewi. Jadi ya bener sak masjid banyak. Mari ngono khatibe munggah berkhutbah. Setelah berkhutbah kemudian qomat. Mari ngono kabeh salat ning dewi-dewi, Pak. Ora berjamaah. Itu bagaimana hukumnya? Enggak sah. Mboten. Ning berjamaah niki mboten kudu utuh 2 rakaat, mboten. Minimal 1 rakaat. Minimal nih. Sehingga misalnya bapak-bapak niki ibu-ibu rada anu niki, ndak anu rada disingkirkan, ora patek bahas ibu-ibu. Napa? Misale jenengan bapak-bapak dugi niku imame sampun tahiyat akhir. Imame pun tahiyat dados jenengan dugi imame pun tahiyat berarti jenengan Allahu Akbar kan kudu langsung lungguh jenengan. Lah terus ngoten niku pripun? Lelek ngoten kejadiane jenengan mengke lek imame pun salam. Jenengan niku salate dadi salat zuhur. Dadi malih sekawan rakaat. Alasane napa alasane? Soale salat Jumat mboten memenuhi syarat. Lah syarat apa? Syarat jamaah minimal sak rakaat. Lah jenengane lho tekone iki wis tahiyat akhir. Ya ndak bisa no, ngoten. Lah kecuali ngeten. Jadi imam niku pun angsal sak rakaat. Begitu imam angsal 2 rakaat, angsal sak rakaat kan ngadeg jenengan duki. Jenengan Allahu Akbar, imam sik maca surat. Mantun niku jenengan maca surat Al-Fatihah, imame rukuk, jenengan juga ikut rukuk. Mengke imam salam jenengan entuk sak rakaat. Lah ngeten niki pripun? Mengke lek imame pun salam jenengan nambahi namung setunggal rakaat. Jadi jenengan kudu iso bedakno kapan panjenengan itu di dalam sholat Jumat imam salam jenengan nambahi setunggal atau panjenengan imam salam jenengan niki sholatnya malah dadi sholat zuhur yaitu 4 rakaat. Niku kudu paham. Krana napa niki terkait antara sah dan tidaknya sholat Jumat panjenengan. Jadi syarat niku harus berjamaah minimal 1 rakaat. Lek jenengan sak rakaat enggak nutut, ya wis berarti niate sholat Jumat ning prakteke 4 rakaat. Niki syarat ingkang nomor kalih. Salat nomor 3 wasalisu dene syarat ingkang kaping 3 nggih menika. Bener Ding, niki kaping 3, sakniki sekawan. Warabi'u dene syarat ingkang kaping sekawan nggih menika ayakuna yen to ana apa al adadu jumlah. Arba'ina nggih menika mencapai 40 rojulan orang laki-laki akhroron yang merdeka balighina ingkang sami balik mustautinina yang berdomisili di daerah sekitarnya.
Jadi kudu minimal 40 niki lanang. Lho anu lho Pak ngriki niku lho sing purun Jumatan niki mek gur kuwi tok sing asli penduduk Majekan ki halah paling wong 10 liyane niku mek gur wong liwat tok. Nah, lek ngoten terus pripun ngoten niku maka kita berbicara fikih solusi bukan fikih standar. Lek fikih standar ora dadi ngoten niku. Soale napa kudu 40. Lah iki lho. Endek iki dadi soale 40 kudu wong kene, kudu wong Majekan Bapak Ibu. Bakno wong Majekan semono akeh sing Jumatan gur wong 10 ning masjide beng. Lah sinten sing ngebeki niku? Oh, bakno wong mampir. Utawa pegawai-pegawai. Nah itu terus bagaimana kalau seperti itu? Maka sekarang kita berbicara fikih solusi. Lek fikih standar sudah tidak bisa, tidak sah. Lek gak sah piye ya salat duhur. Ning dalam hal ini ada beberapa pendapat dari Imam Syafi'i. Soalnya Imam Syafi'i niku Bapak Ibu ada qaul qadim, ada qaul jadid. Rata-rata pendapat Imam Syafi'i ingkang dipun lampahi niku pendapat-pendapat baru. Pendapat lama mboten dipakai. Ning ada beberapa ingkang tasih pareng dipun damel. Termasuk diantaranya adalah sholat Jumat jumlahnya. Di dalam pendapat lama Imam Nawawi niku, Imam Syafi'i niku ada 3 pendapat. Siji, pira ta jumlahe wong Jumatan niku? Wong 4, Pak. Jadi wong 4 niki Jumatan wis sah. Lelek wong misale ya Jumatan ten mriki ingkang anu asli penduduk mriki mek gur wong 10 ngono kuwi piye? Ya sik sah. Karena 10 niku punjul sangka ning ngoten niku berarti kan fikihnya pun mboten fikih standar, itu fikih solusi. Lek ora terpaksa ora kena digawe. Wis papat pendapatnya Imam Syafi'i di qaul qadim. Yang kedua niku rolas. Niku bagaimana kalau rolas? Ya nderek pendapat ini tetap sah. Bon, itu namanya fikih solusi. Lah ngeten niki Bapak Ibu, ternyata ten daerah kita niku masih banyak Jumatan asline napa jumlahnya kurang 40. Bahkan duka lek mriki lek nekados masjid raya itu masjid raya ini wilayah pundi? Ngambak ya? Nah, Ngambak. Wong Ngambak sing Jumatan yang masjid raya iki ndak sampai 40 orang. Bahkan Pulau Mireng niku paling pol niku hanya 20 orang. Wong Ngambak sing Jumatan ten mriku niku. Liyane ya wong mampir, wong adoh-adoh, desa-desa liyane. Niku seperti itu. Lah terus bagaimana ngoten niku ya pangkah kudu dihukumi sah tapi dengan fikih solusi, fikih alternatif. Lek ora dikonokne mengke sing Jumatan niku malah gak sah kabeh. Ngoten. Mila Jumatan niku sing paling sae asline itu di daerahnya masing-masing. Jenengan misalnya wong Majekan repot-repot malah Jumatan ning masjid raya ngoten niku mboten kapiken. Mas yo niku ora nggih luwih adoh jarene luwih apik. Ora ngono nggone niku.
Kenapa? Dikarenakan yang namanya coro proyeksinya sholat Jumat itu adalah ibadah syiar di daerah masing-masing. Lah jenengan nih wong tiang Majekan ya syiarkan sholat Jumat di Majekan. Wayahe ngono, ojo malah milih Jumatan sing adoh di luar daerah. Mboten kesainen ngoten niku. Wis, niku syarat yang keempat. Apa syarat keempat kula baleni? Jumlahnya harus mencapai 40 orang. 40 orang ini orang kok sing enek, mboten. 40 orang itu orang laki-laki merdeka balik penduduk sekitar, tidak menghitung daerah penduduk daerah lain, tidak menghitung uang sing Jumatan ning kono mek gur mampir. Niku ora diitung. Niki fikih standarnya begitu. Saged ditampi nggih. Jadi mana fikih standar, mana fikih alternatif niku benten. Lah alternatif ini sudah berbicara kasus, bukan konsep sudah. Wal khamisu tawi syarat kang kaping 5. Adapun syarat ingkang nomor gangsal nggih menika utawi syarat ingkang nomor gangsal nggih menika ayat taqaddamaha yen ton disiki ing salat Jumat apa khutbatani khutbah loro. Dados kudu ada 2 khutbah sebelum salat Jumat. Kula lho Pak, biasanya Jumatan niku tenggene apa jenenge tenggene masjid khutbahe gur sitok ngoten niku pripun. Wis, lek ngoten niku berarti sudah lagi niku fikih alternatif lagi, bukan fikih konsep. Soalnya lek fikih madhab kita yang namanya Jumat niku harus didahului dengan 2 khutbah. Lek didahului dengan 1 khutbah tok niki kurang, mila malih Jumatane ora sah. Dan standarnya seperti itu. Lek wis jenengan biasane mampir ning masjid, lek Jumatane itu 1 khutbah bagaimana? Itu ya berarti fikih alternatif digolekno sing ngomongne sah. Soalnya apa? Kados madhab lain, Jumatan khutbah di madhab lain niku nggih mboten kudu loro. Sitok ya wis cukup. Mboten. Pun saged ditampi Bapak Ibu, niki syarat ingkang nomor gangsal. Syarat ingkang terakhir, wasadisu tawi kang kaping 6 iku alla tasbiqaha yen to ora disiki ing salat Jumat, wa alla tuqarinaha dan lan yen to ora barengi ing salat Jumat apa Jumatun salat Jumat liyane. Artinya apa? Fi dzalikal baladi ing dalem mengkono daerah autil kal qaryati utawa mengkono desa. Dalam satu daerah. Wow, yang dimaksud daerah pun paham? Dalam satu daerah, ketika kita mendirikan sholat Jumat, maka tidak boleh kedahuluan atau dibarengi Jumatan liyane sing sak daerah. Yang sehingga Bapak Ibu, untuk fikih standarnya, satu daerah itu hanya 1 titik pelaksanaan sholat Jumat. Fikih standarnya.
Yes, ya. Misalnya ya kecuali lek terjadi sengketa. Jadi ada kelompok kono karo kelompok kene, padahal sak daerah. Nah niku lain. Mungkin lek dibuat malah tarung ya wis dipisah ae. Utawa enggak sedeng. Selama tidak ada alasan niku sak daerah iku kudune niku iki sitok Jumatane. Soal masjid akeh monggo-monggo. Angger omah bangun masjid dhewe-dhewe ya gak apa-apa. Tapi untuk pelaksanaan sholat Jumat harus ngumpul dalam satu titik. Kalau sampai mestinya niku satu titik kok gawe dua titik, berarti ada Jumatan yang tidak sah. Sinten sing Jumatan tidak sah? Sing kedisian. Sing kedisian sing ora sah, sing keri. Akhirnya disian wis bualapan. Lah piye wong sing keri rasah? Akhirnya wis iki dhewe kudu sing dhisik iki. Akhirnya balapan, akhirnya ra ketemu iki sing ndi sing dhisik, sing ndi sing keri. Lah lek sampai membingungkan ngoten niku, ndak diketahui mana yang dahulu mana yang belakangan, malah ora sah kabeh. Ngoten. Niki namanya fikih standar, duduk fikih solusi. Soalnya kadang-kadang uang mriki tiang Jawa niku kakean karep. Kakean karep. Misalnya dalam satu misalnya sak majekan ngeten iki ada dua titik Jumatan. Lah itu bagaimana? Ngoten niku wis berjalan lama. Wah lek ngono ya wis akhire digelekno pendapat sing ngolehno beberapa titik. Tapi niku nggih wau niki jenenge fikih solusi, fikih alternatif. Lek iso niku nggih satu daerah ya satu titik. Ini apa? Untuk menunjukkan kekompakan dan persatuan penduduk daerah tersebut. Lah kok wilayah kono nek dhewe wilayah kene, nek dhewe wilayah kene, padahal kuwi sak daerah. Lah kuwi iki jenenge tidak menunjukkan kekompakan, gawe kelompok dhewe-dhewe. Ning lek wis ngoten niku piye? Ya wis. Maksudnya ya wis sih misalnya nggih jenengan di daerah mriki majekane moro-moro enek wong ngedekne Jumatan anyar. Pertama satu, masjid di sini tidak bisa melarang ketika mendirikan sholat Jumat Yang kedua, misalnya di situ kemudian didirikan sholat Jumat, maka di sini boten pareng, wah sing kae batal, ndak oleh batal-batal Jumatan yang lain. Kenapa? Dikarenakan ini ranah perkhilafan ulama. Ulama tidak satu suara. Pendapat mayoritas satu titik, satu daerah satu titik. Tapi ada pendapat minoritas, semakin banyak titik Jumatan, maka syiar Islam akan semakin banyak. Ngoten nih pertimbangannya. Makanya selama kita bisa melakukan pendapat yang kuat, ya sing lemah itu tidak dilakukan. Ning kadang-kadang enek wong wis ngotot ae. Nah itu berarti kita bagaimana? Ya wis sakarepmu, wong pancene enek pendapat yang membolehkan, silahkan. Dan kita tidak boleh mengklaim Jumatan mereka adalah Jumatan yang tidak sah. Contoh ten mriki niku malih ten pundi?
Kauman niku lho kan sing setunggal niku ten Anur, sing setunggal ten kantor polisi. Niku sak daerah niku. Lah terus bagaimana kalau semacam itu ya wes. Berarti ya kudu dielokne pendapat yang mengatakan boleh beberapa titik. Boleh sehingga apa kersane napa tidak menjadi polemik, tidak menjadi polemik. Golek amen woh sing kae rasah niku dadi polemik ngoten niku. Wis kula wangsuli melih wasadisu, adapun syarat yang keenam adalah Allah tasbiqoha, Jumatan itu tidak didahului, wa Allah tuqorinaha, juga tidak dibarengi Jumatun ukhra oleh Jumatan yang lain fi dzalikal baladi awil qaryati, yang masih berada dalam satu daerah. Kalau ini dilanggar, kalau menurut fikih standarnya ora sah. Sing ora sah sing di sing Jumatane keri. Niku lek genah sing dhisik sing endi, sing keri sing pundi. Lek ora genah malah ora sah kabeh. Wis fikih standarnya seperti itu. Wa idza uqimat, ketika Jumatani, ketika Jumat, dua Jumatan itu didirikan fi baladin wahidin, dalam satu daerah, au qaryatin wahidatin, atau satu desa, maksudnya desa daerah wau wis kula terangne panjang lebar, maka fasahihatu, maka Jumatan yang sah as-sabiqatu adalah Jumatan yang pertama. Sing dhisik sing sah. Sing kari ora sah. Wallahi qatu, adapun Jumat yang belakangan tu'adu harus diulang zuhron sebagai sholat zuhur. Jadi sing kedua piye ya kudu dibaleni, balene piye sholat zuhur. Kalau Jumatan wis ora iso niku. Niki fikih standarnya, ya fikih standarnya seperti itu. Wa in waqa'a tamaan, dan apabila dua Jumatan ini secara bersamaan, batolata maka batal kabeh. Utawa tidak diketahui mana yang dahulu mana yang belakangan. Ini tuh bagaimana batal kabeh. Wal i'tibaru, adapun yang diperhitungkan fidzalika, di dalam menentukan mana yang dahulu, mana yang belakangan, niku hitungane apa to? Sing dhisik salame, apa sing dhisik takbire? Apa komate? Wah, ternyata niki. Wal itibaru, adapun yang diperhitungkan fidzalika, di dalam menentukan mana yang dahulu, mana yang belakangan, iku bitaharumi, yaitu takbiratul ihram yang diperhitungkan. Jadi takbiratul ihram sinten sing dhisik, berarti ya Jumatannya yang sah. Masih salame keri. No. Pun Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, kula kinten untuk tambahan ilmu terkait Jumatan kita cekapaken. Maka selanjutnya kita lajengaken wonten ing pasal-pasal lintunipun. Saderengipun kita tutup kanthi donga, barangkali ada yang perlu dipertanyakan baik terkait kalian sholat Jumat ini atau terkait hal-hal lintu kawula sumanggaaken. Nggih. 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 Nggih.
Nggih. Tetes ngeten. Di antara beberapa fadilahnya surat Yasin niku kathah fadilahe memang, termasuk di antaranya barang siapa ziarah ning kuburane wong tuwa lajeng maca surat Yasin ten mriku, maka orang yang berdosa-dosanya orang yang berziarah diampuni. Piro jumlah yang diampuni disesuaikan dengan hurufnya surat Yasin. Niku lek dosane kuwi 300 ya garek kira-kira surat Yasin kuwi pira hurufe. Kula rung tau ngitung soal niku. Hurufe lho lek ayate genah 83 mek niki. Tapi lek hurufe niku maka dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Lah terus iki dosane sapa terus sing diampuni? Dosane sing ziarah apa dosane wong tuwa? Niku dosa-dosane sing ziarah. Lah terus wong tuane oleh apa? Nah, niki ceritane ngeten. Dosane sing maca diampuni kok ngoten niku gara-garane dosane wong tuane niku nggih di ngapura. Lah karena dhek wis menjadi penyebab diampuninya dosa orang tua, maka dia juga mendapatkan ampunan. Wes ngeten tek hadisnya hanya bunyi begitu. Maka ketika ditanyakan bagaimana lain bariki tahlil napa mboten, untuk mendapatkan anu niki tidak ada syarat tahlil. Oh mboten jenengan mboten paringi tahlil mboten napa-napa, panggah itu. Lah lek ditambahi tahlil ya tambah gede ganjarane niku. Ning untuk niki fasilitas diampuni dosanya sesuai dengan huruf atau ayat surat Yasin, tidak ada persyaratan harus tahlil. Wes. Lah terus niku misale sing wonten ten makam ngriku niku ki anu tiange sekawan. Ya, tiange sekawan. Enek kedua orang tua misalnya kedua orang tua terus mari ngono sing sitok mara tuwa. Nah, kan papat misalnya. Lah itu bagaimana seperti itu? Apakah kudu papat nopo ya wis sitok tapi dinggo wong papat? Ya. Itu bagaimana? Niku sembarang. Yang jelas tidak harus cara ten makam ngriku niku nggih wong loro. Bapak karo ibune. Niku napa Yasin kedah kalih mboten kudu kalih. Setunggal sudah bisa didapatkan fadilah ini. Lha kalih pareng napa mboten ya tambah pareng. Lha 3 ya tambah pareng no. Kula lek 3 anu kurang mareng kula sir kula 33 ya tambah sip ra apa-apa. Niku ning untuk mendapatkan fadilah tersebut tidak harus satu Yasin untuk satu orang. Ning lek panjenengan satu Yasin untuk satu orang, wow sangat baik sekali niku. Sangat bagus sekali. Ngaten cekap. Oh, wonten malih menawi cekap kita tutup nggih. Donga nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma akhrijna min dhulumatil jahli ila nuril ilmi wa min nuril ilmi ila nuril fahmi wa min nuril fahmi ila nuril amal wa min nuril amal ila nuril ikhlas wa min nuril ikhlas ila nuril qabul
ومن نور القبول إلى نور الجزاء برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Cekap semanten kaula akhiri dina shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu Nabi Muhammad. Ana ya Rabbi إن الله وملائكته يصلون على